Nggih. Bagiane pikiran, duduk niki bagiane pangrasa. Ngrasa ora ana niku napa iso dipikir. Contoh sing paling gampang sing wis kelakon bendina sampean iso turu ngoten. Wong turu niku lak gak ana apa-apa to. Nggih. Lah kira mboten nek sampean gak turu apa kena digugah. Anane sampean iso hubungan karo sing melek. Jur hubungane antarane wong turu karo wong melek itu jenenge gugah. Sing melek gugah sing turu gelem digugah. Angger sampean lek turu tenanan mesti yo kena digugah. Lek sampean digugah kok ora tangi-tangi berarti sampean ora turu ning etok-etok. Lek sampean dadi kawula tenan niku mesti ditimbali bendoro mesti budal. Anane sampean sok ditimbali bendoro gak budal mergo sampean etok-etok dadi kawula. Nggih. Jadi ternyata sing jenenge kawula karo bendoro niku dalam praktek sing kena didelok lho ya. Dalam praktek sing kena didelok hubungane kawula karo bendoro iku ya hubungane kawula dhewe niku. Sing bisa nek didelok lho. Nggih salat sampean niku penampilane kawula sing gelem manut. Penampilane kawula sing gelem manut. Tapi wewujudan salat sampean niku duduk salate sampean, tapi iku salate Gusti Allah ditemplekno sampean. Mulek nang jere ngono. Mboten soal mulek nang iki jane namung. Napa to? Nggih ngoten niku. Ngeten. Taluk niku angger sampean niku kosong. Sampeyan dadi gelas kok kosong, mesti diiseni. Ngoten lho nggih. Tapi sampean dadi gelas kok wis kebek ya ora diiseni. Nah, tahakkuk bil mubudiyah itu mengosongkan diri. Ta'alluq birrububiyah itu menyelenggarakan apa yang diperintahkan Tuhan. Nglakoni perintah ngedoi larangan niku jenenge ta'alluq. Gitu. Mengosongkan rasa itu namanya tahakkuk. Weh. Gitu. Nggih. Banyu karo gelas niku tetep beda. Sing kathah niku lak ngeten. Kebuacut lah ngomong. Sing duwe sifat teles niku pundi? Oh ya, nggih ya. Gelasé teles napa garing? Garing, tapi niku melek ketemplekan banyu sampean lek muni piye? Gelasé teles. Nggih. Nah, menungso ya ngono. Menungso niku enek apa ora enek? Asline. Mboten enten. Terus ketemplean sifat enake Gusti Allah. Saiki diwenekno piye? Menungso ana. Weh. Nggih ngoten niku tok lak jane. Oh ngono nggih pancen ngoten niku tok. Cuma tulak ngoten niku lho terus tukul pitakon anyar tukul wae koyo mbulet jane ora mbulet. Angger sampean dadi sing asli ya berarti ora ana apa-apa. Dene saiki ketok ana apa-apa, kuwi dudu apa-apane sampean. Senajan unen-unen berubah. Unen-unen berubah. Wong salah. Wong zakat. Wong poso. Jane kuwi ora ngono lek dijlentrehno.
wong ora ana apa-apane ditibani salat, wong ora enek apa-apane ditempleki zakat, wong ora enek apa-apane ditempleki syahadat. Ngoten tok. Tetapi nek sampean ngomongi ngono terus ya kesel. Banyu telese banyu nemplek ning garinge gelas. Kesuwen gelase saya teles ora wis. Nggih. Wa ta'alluqu tawi ta'alluq. Wa tahaqquq lan tahaqquk. Ta'alluq niku nggantung teng sifate pangeran, tahaqquk niku menghakikikan sifat kehambaan. Al-mazkurone kang disebut karone iku mutalazimani, perkara loro kang menjadi kepastian. Anggere enek peteng ya enek padang, anggere enek padang ya enek anane ketok padang mergo ketok peteng ya. Lek ora ketok peteng gak iso ketok padang. Anane iso tahakkuk mergo enek ta'alluq, anane enek ta'alluq mergo enek tahakkuk. Ta'alluq karo tahakkuk niku pripun nggih? Kesiapan tembok untuk dicat niku jenenge tahakkuk. Penerimaan tembok bisa ngecat, penerimaan tembok bisa dicat namanya ta'alluq. Njur akhire bangsa bar dicat sing duwe rupa iku cat apa tembok? Tembok lah. Sing muni temboke putih niku jane putih ku putih tembok apa putih cat? Dosa dipreteni ketara ta. Tapi lek wis dadi satu kesatuan lho mesti ae to. Wong cete nemplek tembok ya temboke dadi putih lah. Nek asline ngono ana ora ana. Ning krana ora ana kuwi lho, njur ketiban ana. Krana ketiban ana njur diunekno menungsa ana. Sakjane sing duwe ana kok Gusti Allah. Menungsa duwe apa? Ora duwe apa-apa. Lah mbalik ning ora duwe apa-apa ngono kuwi lho jenenge tahakkuk. Ning sampean tetep ngakoni tekane sifat ana saka Allah iku jenenge ta'alluq. Nek sampean punya ambisi ini menghilangkan ono, aku mohono lho, jenenge sampean nolak peparinge Allah. Sing marahi aku krasa ana terus marahi anake nemplek iki lho. Jane upama anake gak nemplek ngono aku yo iso gak ana lho. Aja ngono. Nek kowe kepengin ngilangi ana sing teka, iku jenenge kowe nolak peparinge Allah. Tapi lek ana peparinge Allah kuwi mbok omong-omong ngono iki ana ku, iku jenenge kowe ngrebut hake Allah. Milih pundi ya? Ya ora usah dipilih ya kok dilakoni ngono ae kok. Asline ora ana kedunungan ana. Sing jenenge kedunungan niku lho sampean tampa. Tapi tangan atine sampean aja ngrayah-ngrayah pengen ngrebut ana kuwi ben ora ucul lho, aja ngono. Kon bal huma balik huma utawi ta'alluq lan tahakkuk iku sayun wahidun suwiji kang siji. La ta'adduda ana wilangan iku maujud fihi ma ing dalem ta'alluq lan tahakkuk ala tahqiqi ngatasé sejatine. Jane ta'alluq karo tahakkuk niku siji. Mulane njur wong Jawa ngereki kaisanepan nyawiji. Nggih, kaya dene suruh. Wolak-walike beda rupane ning tetep diarani suruh. Menungso karo pangeran iku ya ngono kuwi.
ing dalam penampilan teng donya niki sing sampean ketoki niki kaya penampilane menungsa, ning sejatine niki penampilane Gusti Allah. Menungsane sing asli ora ana. Nanging ewa semono ora kena diarani iki ngono Gusti Allah ya ora oleh. Bon nggih. Nah, pun diterusno neh. Sakjane nyapa to kok atek dikomong kon ta'alluq tahakkuk barang niku. Ben ora jumbuh. Jumbuh napane? Nggih jumbuh ngrebut niku lho. Jumbuh ngrebut, enek tulisan wara-wara, tulisane iku lho wara-wara. Iki lho sing nulis lagi salah. Ana tulisan muni-muni iki lho, sing nulis iku ndi ya iki, sing nulis iku ya iki lho. Tulisan kok muni ngono, alif muni, sing nulis sapa iki lho sing nulis. Lah alasane alif kok muni ngono, lah nyatane sing mbok waca aku kok, berarti sing nulis ya aku. Terus akhirnya wong ngarani, oh tiba sing nulis iku lencir kaya alif ngono kuwi to. Kan wis keliru kabeh to iki. Alif iki panggah dudu sing nulis. Mula contoh sing digawe contoh liya mawon. Nek sampai terjadi merebut, ngertos merebut. Merebut pengakuan. Ora melok tandang ngaku tandang ngoten niku elek napa apik? Kawon. Upama enek wong gak melok duwe. Sampean gak melu duwe. Terus enek wong liya sing duwe. Terus wong liya sing duwe niku wau duwene wong liya wau sampean rebut. Dik niku genah ketok ora enek sing ngaling-ngalingi. Sampean dihukum napa mboten? Genah ketok sing nyolong sampean. Ki sampean ora iso mengelak. Nyata-nyata sing nyolong sampean dihukum lha mboten. Tegese ngaku-ngaku kae wong liya niku lak mboten oleh. Demek ngaku tok lho. Napa contone? Kasus tanah. Kasus tanah niku napa itu to wong nyerobot tanahe wong terus tanah diotong-otong lho. Nyerobot tanah jane ora nyerobot, meng nyerobot pengakuan. Utarae utuh. Nggih. Penampilane Allah teng pewujudan urip sampeyan niku mboten iso ngalir. Kenapa ya Allah wis nentokne ngono? Tapi sing dadi soal kan pengakuan-pengakuane niku. Senajan zaman sedina ngaku, aku ora salat, aku ora salat. Sing salat Gusti Allah. Aku ora salat, aku ora salat. Sing salat Gusti Allah. Sampeyan muni yo ngono ritek, ngaku ngono ritek teng jero ati sampean. Tapi selama sampeyan cek salat, jenenge tetep salah. Nggih. Jenenge tetep salah. Sampeyan ditakok, iki gelasé sapa yu? Gelasé Mbak Yuku. Apa terus gelasé purik? Aja mbok cekel apa ngono? Lagi boten. Iki salate sapa Kang? Salate Gusti Allah terus salate purik sesuk mau teko neh. Mboten. Sing dadi soal iku namung pengakuan-pengakuan. Mula teng mriki diterusne soal ngaku-ngaku niki pancen gak oleh. Dilarang. Apalagi menyangkut wewenange Allah. Apalagi menyangkut hak sifat hakikine Allah. Lah wong menyangkut hak sing etok-etok, hak sing gak hak sak mestine mawon nek duduk bagian sampean sama nakoni yo salah. Ya ta? Peleme tangga sampean. Terus sampean muni-muni ning gone wong. Iku sakjane pelem kuwi kok. Disuni tukaran apa itu? Padahal padha-padha ra duwene iso tukaran. Sing dienggo tukaran iku barange napa pengakuane? Pengakuane.
Sama nak muni iko peleme sapa Kang? Peleme tanggoku. Nggih ta? Peleme tanggoku. Mungkin manfaatnya pelem lak iso nyepratne sampean barang. Tanggane ngerti lek iko nganu terus mau pelem-peleme diwehne sampean ya. Tangi ngoten. Senajan sampean gak ngaku lek kuwi pelem sampean tetep peleme teko ning sampean. Tapi sing jelas, nek sampean muni-muni iki peleme sapa Kang? Pelemku. Iki sing duwe pelem sing asli mesti ngamuk. Dia dina lek wah tenan sampean malah gak dikai. Soal apa to jane persoalan iki? Namung pengakuan. Dunya udur geger iku jane ora rebutan apa-apa, rebut pengakuan. Ben diarani bener lho mboten napa. Wong sakjane wong bener karo wong salah iku wong ya mengisor kabeh. Sing bener ya ambekan, sing salah ya ambekan. Tapi pancen ngaku dan menarik sesuatu untuk diakoni itu enak banget. Apalagi ini soal bener itu menangan ya. Lah aku iso narik sing jenenge bener berarti aku melok menang aja nih ngoten. Pun mana aka antad da'iya malai salaka mimali makhlukin afayubikulaka antad da'iya wasfahu wa huwa rabbul alamin. Mana awis nyegah kaing sira sapa Gusti Allah kaing sira nyegah antad da'iya ing to ngaku-ngaku sapa sira maing barang-barang laisa kang ora ana apa mae kulaka kedue sira rupane mimma saking pemilikan lil makhlukina kedue pira-pira makhluk. Nek sawah-sawahe makhluk wae mbok akoni dadi sawahmu ora oleh. Nek nuwekat kowe ngakoni iku jenenge kowe nggosok minimal gedine nyerobot. Sandal duduk sandalmu mbok nggo. Ngene ora oleh. Padahal sandal kuwi gawe makhluk, sing nganggo sampean ya makhluk. Makhluk padha makhluk mawon jumbo ing dalem pengakuane ora oleh. Tetep ditakokno, didedes. Iki gelase sapa niku sampe ana jawaban. Gelase si A itu niku kudu. Ya senajan sampean sajane ya ora melok duwe gelas. Tapi tetep sampean upama arep ngombe mesti takok, iki gelase sapa? Gelas itu gelas sing sampean ngarep lak suguhan sampean gak melok duwe ta. Mboten melok duwe ta. Tapi karo panitiane niki gak didumi siji-siji. Di sing ning arep sampean ya iku sing gelase sampean lak ngoten to peran undang-undangane. Terus upama sakniki gelas ning arep sampean iku wis entek isine. Monggo sampean isih nolak. Terus cukup gelasnya sanding sampean. Ngoten niku cacat napa apik. Terus sampean di muni ngene dalile. Alah, padha-padha melok duwene kok. Lha ngoten. Ora oleh itu sing jenenge ngundang-undang rusak ta ngoten. Dah iya wong gelas ora melok duwe mek etok-etok duweni sakniki tok mulai sampean mulai ditinggal kene. Lho ngono wae hanya ikhtisas namanya. Sampean dibatasi. Iki gelase sampean sama nombe santai iki gelase sampean. Ikhtisas. Lho ngoten mawon sampean nakoni ora oleh kok. Sing iku apa ana ta bakal paring kawenangan sapa Allah laka kedue sira paring kawenangan antat da'iya ing yen to ngaku sapa sira ngaku wasfahu ing sifate Allah padahal wa huwa halutai Allah iku rabbul alamin pangerane alam kabeh. Nduk anak niku lho anak rebutan anak nanti mireng cerita wong rebutan anak
Lah jane ora ngrebut anak tadi. Ngrebut pengakuan. Apa to bedane wong ning kono ya lemu ning kene lemu padha ya mbok yo wis ora usah rebut pengakuan. Wong ora usah ngakoni ritik kabeh wong mesti takoki kok anake sapa. Coba enggak to? Anake si A karo anake si B. Lah kok sing nunggoni si B tok iya pegatan kok. Tapi tetep mboten ilang. Ikhtisas sing pun ditentokne Gusti Allah mboten bakal ilang. Jenengan sing wis ikhtisasno dadi wong mukmin mboten bakal ilang. Ikhtisas keimanan sampean. Tapi lek sampean terus ngaku iki imanku, iki Islamku, Allah sampean tinggal, plak gak sampean eling-eling. Lha niku jenenge sampean ngerebut pengakuan. Betul. Mula dawuh sing terakhir niki minangka kangge penguat, kangge menunjukkan bukti bahwa sebenarnya hamba itu tidak punya apa-apa, dan karena nggak punya apa-apa sampai mengaku pun tidak boleh. Nggak boleh mengaku, itu nggak boleh. Kalau toh boleh mengaku itu hanya semu, bahkan tetap harus dirasakan ini sebagai apa? Tanggung jawab kehidupan. Kayak dene sopir nggawa mobil juragan, terus lek ditakoki kancane iki mobil sapa? Mobilku. Semata-mata tidak ingin menjual mobil itu, tapi semata-mata karena tanggung jawab. Karena apa? Tanggung jawab. Iki uripe sapa? Uripku. Nalika kowe muni uripku, itu artinya saya siap untuk diperintah apa saja di dalam hidup ini. Boleh ngakoni ngoten-ngoten. Iki uripe sapa? Uripku. Dalam arti napa? Krana iki uripku sing tanggung jawab ngatur aku. Panjen dipasrahno kok. Iki pentere sapa? Penterku. Supire sing muni ngoten. Niku maknane napa? Nek enek apa-apane, besete cet, kosonge bensin, bledose ban, aku sing ngurusi. Pancen perintahe juragan kon ngurusi. Tapi lek soal ngeculno kepemilikan, terus pas diomongne iki pentermu ngoten. Terus sampean budal ning dealer iki penterku tukunen sida dicelana polisi sopir ngono kuwi. Boleh kita mengaku, itu boleh, tapi dalam rangka siap menerima perintah dan larangan. Bukan mengaku pemilikan, bukan mengaku penguasaan, tapi mengaku jatah perintah karena kita menjadi hamba Allah. Sampai nek ditakoki iki sawahe sapa? Sawahku maknane aku siap diperintah Gusti Allah kon maculi sawah iki. Panjenengan upamane enten alat 5 napa? Pacul. Pacul iku jane pacule juragan. Tapi wong pembantune juragan 5 niku didungi pacul siji-siji. Ya diomongna iki paculmu, iki paculmu, iki paculmu, iki paculmu, ngoten nggih. Jadi kula upamane pacul niku keleleran juragan nek nyeluk piye. Iki pacule sapa ya? Terus diomongi. Terus dijawab karo sing duwe. Ya karo napa karo buruhe. Pacul sampean dhewe. Pantes apa mboten? Mboten pantes. Tapi terus iki paculmu, iki paculmu, iki paculmu. Terus sampean pacule sampean go ning pasar sampean dol. Asal napa mboten? Kok repot sih. Diakokno pacule gak oleh, didol ora oleh. Lha menyen kawula ya ngono kuwi kok. Lek kowe pengen gak ngono dadi bendara, mongko gak mungkin. Nggih ta? Ya wis, yo ditampa wae to.
Krana panjen kuwi ikhtisasmu kuwi dadi kawula kudu ngibadah, lakonana siape perintah ibadah. Nanging pemunculan kemanfaatan yang muncul dari ibadah itu sama sekali bukan milikmu, sama sekali bukan hakmu. Dene engko dilemparno ning awakmu kuwi semata-mata karena anugerah. Bukan karena kamu yang punya, tapi karena oleh yang punya dijalehno ning awakmu. Jadi yo jembar banget aja nih. Aurada hadza kadalil ala ma dzakarahu anifan. Aurada nekaaken sapa kiye muallif Syekh Ibnu Athaillah. Hadza iki dawuh. Dawuh napa? Ngakoni kae makhluk ae ora oleh, mosok to ngakoni kae Gusti Allah ya oleh. Ngoten lho cara Jawane. Ngaku kae makhluk ae ora oleh, apa meneh ngaku kae Gusti Allah. Lha itu minangka kaya dalil. Kadalil kaya dene bukti alama ing atase barang zakaro kang nutur sapa Ki Mu'allif Syekh Ibnu Athaillah ing ma anifan lagi wae. Napa rupane? Rupane mazakaro min annahu saking sak temene kelakuan. Iku lahadza ora ana bagian kepentingan iku maujud lil abdi kedue kawula min sifati maulaya saking pira-pira sifate bendarane abet ora ana kepentingan illa ta'alluq kejaba illahua kejaba utawi mengkono-mengkono bagian iku ta'alluq rupa gumantunge ati biha kelawan sifat fakot moko bloko wa ini da'a lamun ngaku-ngaku sapa si kawula wa ini da'a lamun ngaku-ngaku sapa si kawula bisaiin nek ngono didadekno inna wa anna iddi'a asai'in lan sak temene ngaku-ngaku suwiji-wiji minha saking sifate bendoro iku min kabairi ma'asil qalbi setengah saking pira-pira gedene maksiate ati. Mergo panjen pengakuan iku nggone teng ati. Tapi senajan atine gak ngaku lek iku kae Allah, fisike tetep nandangi perintahe Gusti. Saged ngoten insyaallah nggih. Saged milah-milah. Monggo kita tutupkan indonga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yafina wa huwa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa salimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.